lale lale jatan bisa lali lawas arang katon umpama no wewe tangkang gede tinutuan daktan bisa mati mraja saya sami tresnaku semoga kanthi tebangipun bangun bebrayan katur kagem penganten sakloron muga-muga tansah langgeng guyub rukun anggone jejodohan semoga mupus rasaku kalamon kelingan sliramu apa wis ra ono dalan anggonku pengin andum katresnan tasuwun setya janjimu biyen tumekan saiki muga tansah setya tubuh jroning batin datan bisa lali siang pantaran ning ratri takkan jangan piye sonya wiji mugi Gusti gambar urip tentrem sabar ngomong siwi kawistara rawipun Bapak petugas saking Polsek Kecamatan Sempor ngaturaken sugeng rawuh saha katuran pinarak lenggah ugi ing mangke mbok bilih badhe wonten ular-ular dipun tenggok sawetawis ugi Bapak saking Dan Ramil ugi ngaturaken sugeng rawuh semoga puji syukur yang aku pari
kasembadyan tresno tulus ambangun bebrayan sepeda bali katur kagem persepuh terutami ugi kagem pepunden kula panjenenganipun Bapak Lento setunggal tembang wonten bangun bebrayan mugia saged dados suka renaning penggalih pancen kowe sing marang-marang koyo wis mupus rasaku kalakon kelingan sliramu opo wis ra ono dalan datan bisa lalit siang pantaran ning ratri tagat yang piye sonya biji mugi Gusti hamber tentrem sabar ngomong siwi muga-muga mengko yen wis dianugrahi keturunan sing sabar merga jejodan mau kuwi mesti akeh pacobane sing tego ya nak lah jamu kodi marang bengene mbok lah yes monggo puji syukur mring Wang Agung peparing berkah kang kalangtung sediaku wis kasembadyan tresno tulus ambang muga-muga pancen tresna sing tulus